Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten laladan punika mawon. Pepanggihan malih dening kula Hadi Pamungkas ing cariyos basa Jawi. Purwakaning atur pambuka kula mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti Kang Murbeng dumadi. Ingkang dengan menika kula badhe ngaturaken salah setunggaling cariyos cekak anggitanipun Budiono Daya kanthi irah-irahan Matemon. Mugi kemawon cariyos ingkang badhe kula waos menika saged dados panglipur manah panjenengan sami. Sumangga dipun pidhangetaken. Darwati lungguh kanthi rasa was-was, bola-bali jam tangane dilirik, Coca-Cola sing dipesen wis meh entek, sepisan maneh panyawange tumuju menyang jaba rumah makan kuwi, ning sing dienteni bangga durung teko. Wis meh sak jam, ora biasane telat ngene, mosok ora teko. Dheweke mau nelpon bali saka kantor entenono ing panggonan biasane. Mbok menawa dadak ana kesibukan, wis ben tak entenane seprapat jam maneh, mosok dheweke ora bali. Darwati delek-delek sangga uang, dadak ana rasa perih ing dadane. Ora mungkin dheweke mbeli janji. Darwati kaget ning bareng weruh ana wong ing ngarepe, dheweke menyat ngadeg lan ngekep wong kuwi. Awakmu iki Umi ya? Wong loro padha rangkul-rangkulan. Dar, awakmu malih ayu, tambah resik. Umi nyawang Darwati. Pantes, kandhane maneh. Pantes apa? Pantes aku pangkling nyawang awakmu. Umi guyu. Halah, awakmu ki ana-ana wae. Delengen awakmu ya ayu, manis, persis Umi kancaku biyen nalika ing SMA. Lah, anakmu wis pira? Lan piye kabare saksuwene iki? Anakku loro, wedok kabeh. Aku saiki pindah menyang kene merga ngetune bojoku tugas ing kene. Syukur yen ngono. Awake dhewe bisa cedhak maneh aku bisa kerep dolan menyang omahmu lan bisa kenalan karo keluargamu. Matur nuwun Dar, malah yen ora repot saiki wae bareng aku menyang omahku. Awake dhewe mengko bisa ngobrol sakatoke. Awakmu ora kabuten to? Dadi awakmu sengaja ngundang aku lan awakmu ngerti yen aku ana kene. Sepurane Dar, 2 minggu kepungkur aku liwat kene lan weruh awakmu. Ning wektu iku aku rada kesusu. Lah dina iki aku untung-untungan, ning pancen untung bisa ketemu awakmu ing kene. Matur nuwun undangane, ning wektu iki aku ora bisa. Aku wis ana janji. Awakmu nunggu sapa? Mripate Umi ombo. Awakmu ki, Darwati guyu. Lungguh dhisik, awakmu arep pesen apa? Darwati ngawe pelayan. Ngombe wae Dar, awakmu ora mangan bareng aku? Pitakone Darwati. Sepurane Dar, bocah-bocah ing omah ngenteni aku. Bojomu? Umi mantuk. Berbahagialah awakmu Lho, awakmu mesti luwih bahagia Dar. Delengen wae kahananmu, awakmu ayu, duwe kedudukan, penampilanmu jan yakinake. Umi nyawang Darwati mantuk. Pancen ning awakmu luwih awakmu wis omah-omah, duwe bojo, duwe anak, kebahagiaanmu wis komplit. Lah dadi awakmu? Umi ora nerusake anggone omong. Pelayan ngeterake pesenan, gelas isi wedang jeruk lan jajan nyamikan diseleh ing meja. Ombenen
Matur nuwun, awakmu tibake isih eling wedang jeruk senenganku. Aku rak ya kancamu to, Darwati guyu. Ya iki aku isih dhewe, suarane lirih. Ning biyen awakmu rak ya wis arep rabi to? Iya, aku wis merabi, ning ora sida. Ning kuwi biyen. Darwati gedhek kayake ngusir bayangan ing pikirane. Umi mantuk. Ning saiki awakmu ngenteni sapa? Pitakone Umi katon ragu. Darwati guyu ning mripate katon rawang adoh. Ya, aku ngenteni bakal bojoku. Awakmu arep dirabi to? Sepurane maksudku awakmu arep ndang rabi. Ya, dheweke ndesek aku supaya gelem dirabi. Kejaba iku aku uga eling karo umurku sing saiki wis 38. Awakmu ae anakmu wis 2, ning awakmu tresno? Pitakone Umi lirih. Iya, aku tresno, ning dheweke wis duwe bojo. Lan awakmu ngarep-ngarep dheweke megat bojone ngono? Uga ora. Banjur, sepurane ya, Dar. Aku koyoke mojokake awakmu. Darwati gedhek. Paling ora dheweke entuk surat izin saka bojone. Dheweke kandha yen kurban rumah tangga ora harmonis. Dheweke rabi merga dipaksa wong tuane. Rumah tanggane ibarate terminal mung kanggo ngaso sawetara, wektune sing akeh malah ing jaba. Dheweke cerita ngono. Umi antusias. Iya, ing kene dhewe mulakno anak lan bojone ora dijak. Awakmu wis tau dijak mrono? Durung, ning aku ngerti kanggoku perkawinan iku kudu suci. Merga sing tak jaluk perkawinan iku langgeng. Ning awakmu percaya marang dheweke? Aku percaya. Lah wong kenalku ora sesasi rong sasi Lah yen saupama bojone ora menehi surat izin piye? Lah yen ngono ya embuh mengko aku durung bisa mikir saiki. Dar, sepurane aku ora bisa suwe-suwe ing kene. Aku pamit, ning sesuk awakmu tak parani ing kene. Sepisan maneh aku ngarep-arep tekomu ing omahku. Aja lali sesuk sawise bali saka kantor mangan awan ing kene wong loro ya. Sawise Umi ngombe wedang jeruk, dheweke ngadeg lan nyalami Darwati. Iya, sesuk tak enteni ing kene. Oh iya, salamku kanggo bocah-bocah lan bojomu ya. Umi guyu lan ngalih. Dina candhake Darwati menyang rumah makan iku maneh karo ngenteni tekane Umi. Dheweke pesen es cendol, durung entek isi gelase Umi wis teko. Ayo, bocah-bocah mau mung dikancani pembantu mesakne yen kesuwen ngenteni awake dhewe. Pandheseke Umi. Awakmu ora ngombe-ngombe dhisik? Dik wingi bocah-bocah rak ya kok tinggal dikancani pembantu. Dik wingi tak titipne bapake yen saiki bojoku durung teko. Penak ya duwe bojo kena kanggo titip anak. Wong loro guyu bareng lan Umi nyetop taksi jurusan omahe. Ing perjalanan Umi takon kepriye wong sing dienteni dik wingi. Darwati guyu kandhane tekane wong mau sorene lan terus desek supaya dheweke gelem dijak rabi senajan mung ijab siri. Wong loro anggone rembukan setengah bisik-bisik lan Umi bola-bali nglirik praupane koncone sing ayu kuwi. Darwati mengko apa bahagia? Batine Umi takon. Sawise teka ing ngarep omah cilik cekli, Umi notok lawang lan bocah loro padha rebutan ngerangkul ibuke. Galuh, galih iki boleh Darwati sing ibu critakake kae.
anakmu kembar ya lucu-lucu lan ayu-ayu. Darwati ngekep lan ngambungi bocah kembar iku. Ya iki wah katresnanku Dar, awakmu bener-bener bahagia, aku iri Umi mengguyu. Ayo boleh Darwati dijak menyang jero. Tangane Darwati digelandang bocah cilik loro sing menik-menik iku. Dene Umi ambles ing critane anak-anake. Bocah loro mau cepet akrab. Ayo boleh Dar cerita. Keprungu pangrinte bocah loro. Diwales Darwati kanthi guyu lan jiwitan sayang ing pipine bocah lelorone. Boleh Dar isih kesel ben ngaso-ngaso dhisik ya. Bene sedilut maneh. Sirah Darwati ndengongok menyang jero. Ing ruang tengah weruh potret gedhe. Darwati ndomblong saknalika jantunge deg-degan luwih banter. Kuwi potrete sinten Cahayu? Boleh, iku potrete bapak lan ibu Galuh lan Galih. Iki lho boleh tunggale. Tangane Galuh nuding potret ing mburine Darwati sing dipajang ing dhuwur pipet. Bener potret iki padha karo sing ning jero, mung ukurane luwih cilik. Asmane bapake sinten? Pitakone alon. Prapta, wangsulane Galih. Suprapto boleh, bapak Suprapto. Ibu ya nimbali bapake Gaga. Galuh ngimbuhi. Gaga niku sinten Cahayu? Galih lan Galuh. Bareng ngerti yen potret ing ruang tengah kuwi potrete Suprapto, batine Darwati kebak pitakonan. Apa iya Mas George kuwi Suprapto? Yen disawang brengose praupane sing padha karo potret kuwi, yen ngono ujug-ujug keringet adem nelesi kulune, bathuke, sirahe krasa klemun-klemun. Apa tega aku ngerebut duweke kancaku dhewe? Keringet ing bathuke banjur diseka. Sakit boleh? Pitakone bocah loro. Darwati gedeg karo nyokot lambe nahan tangis ing batine karo ngekep bocah loro mau. Sepurane aku mau ana janji liya wektu aku tak mrene maneh. Darwati ngadeg. Lah panganan iki njur sapa sing mangan engko? Matur nuwun sepurane sing akeh aku pamit. Sepisan maneh bocah kembar sing durung ngerti iku banjur dikekep maneh. Lungane Darwati kairing luh kang tumetes ing pipine Umi lan anak-anake. Muga-muga awakmu tabah Dar, sepurane aku demi keselamatan rumah tanggaku. Muga-muga awake dhewe tetep kekancan.